Salamun alaik ya Rabbi asani wa daraji atfata ya jirotal alamin ya uhailal judi wal karami ya Rabbi sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim ya Rasulullah ala Muhammad ya Rasulullah alaihi wasallim eling-eling wong urip padha elingo besok nek mati wong urip rewangmu sapa ana kuburan rewangmu ilmu lan amal nang ngaji rewangmu ilmu lan amal mumpung isih lawang tobat iku mengo lamun ditutup bakal susah awak sira ayo padha eling karo sing kuwasa besok nek mati cek bisa munggah swarga. Beras kencur digawe jamu cewek dong sumur saiki lemu-lemu pinara ingkang sekeca mirengaken kidunganku ayo padha eling dulur tuture wong tuwa jarene saiki jamane wis tuwa wong pinter sing padha mentol gak wedi pangeran ya gak wedi Dulur, malam ini kita bertemu di Balai Desa Canggu. Saya atas nama Karya Budaya, juga Mas Koco CS, juga Perdana. Ayo ya. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah illa
minal afati wa nikma amin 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 humma bi ahlil badri ya Allah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya apa sih rere mosok petuk kancane gak selamat malam apa assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya kasep. Ya kon sing teko sing assalamualaikum. Ayo waalaikumsalam. Kasep kon iku kuwale. Wale apane? Iku wekku. Wekku apane maju wekku lak oleh waalaikumsalam. Sing medaya iku rek sing uluk salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho iki jek dina riyaya, Bos. Wulan Sawal. Wis. Iya, minal aidin wal faizin. Pira-pira kesalahanku ya luputen. Lho. Ya apa sih rek? Nek ana salahku ya luputen dah. Kok ngono sih, Bos? Kaya apa? Kayak wong-wong selamat hari raya Idul Fitri. Saya mengucapkan minal aidin wal faizin. Padha-padha nek ana salahku ya sepuron dene salammu ya gawon dhewe. Ah, so nakalan. Wis aku gak iso mesti kon suwe. Lho lha apa? Lho ya apa kate ngurusi arek-arek iki sakno rek. Gak ngono dadi apa kon iku? Lho ya apa? Cara guru besar wis dosen. Ah, omonganmu, Bos. Lho apa? Kon iku lho kate-kate ngurus arek-arek iki lho dadi apa kon? Tak arani guru ya gak guru kon. Ya dudu. Lah iya. Tapi kan berpengalaman. Lu pengalaman mengambil jalan mana kamu? Sastra. Ya apa? Rumah saku tak gak tahu sekolah kon. Lho sastra ibu. Iya ya halah. Lah ya sastra. Lah ya anakku ngomong ngene, Pak. Arek cilik-cilik akeh sing nang omahe Pak Trubus nggawa buku, nggawa tas nek sepatuan. Lho ya apa ya iya. Kursus nang nggonku privat. Ya apa? Privat. Terus arek-arek sing dipelajari apa, Bu? Lho ya puisi-puisiku. Puisi awalan akhiran iki kabeh Mengarang cerita pendek, cerita panjang. cerita pendek, cerita panjang pantun-pantun. iku nang aku kon durung sepira kon. Apa? Penyanyi sing wis umum-umum. Iya, iya. Kaya Roma Irama. Iya, iya. Arafik. Lagune sampak meluap teko ndi? Anggap iku ciptaane sapa? Lho ciptamu ta? Jare sapa kon? Haji Roma Irama sampai lagunya terkenal seluruh Nusantara. Lah iya. Bahkan dunia. Arafik dan lain sebagainya. Lah mangkane. Ciptamu ta? Jare sapa kon? Kok bingung Trubus iki. Kon aja kemerut. Lho lah ya aku ki takon, ciptamu ta, karangamu ta lagune. Lho dudu. Lah kok Lah ya aku takon kon, ciptaane sapa iku? lho empu aku dhewe karo e. Lah ya tapi lah gak ero ah. Prasaku tah ciptamu. Dudu, tapi nek masalah ngono-ngono iku takon aku. Mbok menawa kon mbotono kanggo kidungan, kanggo ana lomba apa? Lagu-lagu. Oe takono aku. Mosok, Bos? Lho. Wis gak apa-apa kapan-kapan aku nek apane belajar ngidung, aku tak takok parikan awakmu. Iya wis takono. Nek anakku ape lomba nyanyi tak takok awakmu. Tapi aja dawa-dawa. Oh. Singkat ngono ae. Sebangsa pantun iku nek ngarepe A mburine, Kudu A, nek ngarepe U mburine U. aku percaya nek suruh buktine, Bos. Lho, Temenan. saiki Kediri kotane, Dut. Iya. Sing dadi nyatane. Jawablah pertanyaan saya dengan spontanitas. Tak jawab. Tapi harus cocok dengan akhiran kata-kata saya. Iya ya wis salah. Tenan? Lho, wis takon sembarang. Bos, Trubus. Apa? Apa sebabnya, Bos, mejamu kok njungkel? Berarti L. L. Aku golek. Jawabannya harus L. Oh ya gampang. Apa sebabnya mejamu kok njungkel? Anane mejaku njungkel mergo gak tak ganjel. Lah. Iya. Kok iso? Salah. Alah iya. Lah ya kon cek ero. Apa sebabnya mejamu kok gak mbok ganjel? Anane gak tak ganjel mergo atiku mangkel. Kok iso, Bos? Alah iya loh. Lah ya kon cek ero. Apa sebabnya hatimu kok mangkel, Bos? Anane atiku mangkel mergo aku durung sarapan sego pecel. Tak angel-angel lho cek iso. Arek sekolah. Alah kemenye. Lah ya kon cek ero. Apa sebabnya kon gurung sarapan sego pecel? Anane aku gak sarapan sego pecel. Iya. Mergo aku gak uman sambel. Kok jero? Lah ya arek sekolah. Alah, kalau tak gua bukumu kok Lah ya tambahan. kon cek ero. Apa sebabnya kon gak uman sambel?
Anane aku gak uman sambel mergo uleg-ulege tugel. Lah apa sebabnya uleg-ulege kok tugel? Anane uleg-ulege tugel mergo kayune metel. Kok jero, Bos? Sekolahan terus saya. Ayo kon jero, Tut. Apa sebabnya kayune kok metel? Anane kayune medel mergo sing digawe kayu jeruk pecel. Lah apa sebabnya sing digawe kok kayu jeruk pecel? Anane sing digawe kayu jeruk pecel mergo kono saiki dinggoni desel. Kok jek nemu jawaban. Sekolah. Lah iya wis seru. Koncero kok. Apa sebabnya kono saiki kok dinggoni desel? Anane kono dinggoni desel mergo aku tau tiba kejungkel. Lah apa sebabnya kon kok tiba kejungkel? Anane aku tiba kejungkel Iya. mergo sikilku keserimpet kabel. Kok jek nemu ae. Sekolah. Gua lho bukumu kok. Lah ya koncero. Koncero kok. Apa sebabnya sikilmu kok keserimpet kabel? Anane sikilku keserimpet kabel mergo aku ngicaki kintel. Kok jek nemu ae. Sekalan. Iya tak buat temen kon. Tak buat. Acene koncero kok nek aku arek sekolahan. Ngicaki kintel. Apa sebabnya kon kok ngicaki kintel? Anane aku ngicaki kintel mergo aku gopo ndelok ireng-ireng ngerupel. Rusuhan ku jember aku. Elekan iki ngomong. Rusuhan iki ngomong. Oh, Karo Trobos. Tolong ngono aku, Porek. lho kon tiba ta? Enggak, aku kepaten. Mbah mati. Gak ngandel. Loh, Gak ngandel. kok gak ngandel ya? Dungaren. Lho, Biasa gak tau mate kok mate. mati kok dungaren ta? Pancene mati kok. Gak bejo dungaren. Ya Allah, Bos. Nek Mati, selamat ngomong nek Bos. mbahe mati ki ya mati tenanan. Lah apa kok dengaren? Mati temen. Iya. Ya berarti awak dhewe mengucapkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya wis alhamdulillah, Mat. Lho kok alhamdulillah. Kok alhamdulillah sih, Bos. Goblok kentut. Kok nek kepaten oleh beras akeh. Kok berase? Aku iki lho sumpek. Nek selamat iki kepaten, kon niku melok takjiah mrono, melok bela sungkawa nang omahe Slamet. Ya nek ngono sepurane ae, Mat. Mbahmu mati aku gak ero, aku gak melok nyelawat. Meneh nek kon kepaten maneh. Lambene lambe apa kok sok ngawur rek. Marek iki tak sodok ndelosor. Lho lah iya meneh nek mate maneh aku nyelawat. Emoh. Kepaten pisan asane sumpek gak karo-karuan kok nek kepaten maneh. Wong kepaten mbah wong urip kabeh ku bakale mati, Met. Terus kon kok sampe nungas nangis iki lho lha opo kon niku? Tanggaku gak ono sing gelem mara lho, Tut. Syukur lah kon dhewe nek tanggamu kepaten, kon yo gak gelem takjiah, gak gelem mara kon. Mangkane ta lah, menemben iku usaha nang kanca nang tangga-tangga. Nek kepaten cek gak gopo kabeh. Nyerang arek Korean, nang disumet lak wis urip maneh. Prasamu damen tah laraan niku. Iya ta. Iya. Keton aku ruangno tak sumet, Mang. Nek cah nang murup. Niku Ngene lho Mat, maksudku iku. Nek ancene kon kepaten gak ono wong mara. iya, Lapor ae nang Pak RT. lapor. Nang Pak RT, Pak RW, Heeh. nang Pak Lurah. Iya. Lah engko cek nyeluk Pak Mudin. Pak Mudin. Iya, langsung Pak Mudin teko nang nggonmu, langsung mbahmu engko cek disuceni. Oh, mari ngono terus dipanggang nok kompor apa nok areng. Ala apa dipanggang? Jare disujeni. Kuping tak kecer. Disuceni. Maksudnya disuceni ku didusi lho, didusi. Oh, didusi ta. Iya. Didusi nok endi? Kali. Enak talenono sikil nang nguncalno job. Nah ditarik-tarik ngene ya. Enak gawe pakane bajul. Omakku ado karo kali lho, Bos. Ah, Kon niku lho kok gak tekno Trobos ya, Mas. Jare didusi. Selamat iki asli gak ngerti, Bos. Kok tambah omong kamu belarat tambah bingung. Lah. Sing dimaksud disuceni ya kaya tangga-tanggamu nek mati, didusi nang halaman rumah apa nang sebelah rumah, didusi banyu sing apik. Iya. Cuma ya aja lali digosok, Digosok karo apa? kertas gosok. Oh, wah. Wong kok digosok. Lagi apa? Maksudnya digosoki disabun lho, Mat. oh disabun. Nah, nek mari disabun resik langsung mbahmu dibuntel. Nah, Dibuntel apa iku? Tas kresek. Enak, ya tas kresek iki lho. Amot ta wong Mbah. Ya tas kresek abang nang dicengke iki. Kamot, Bos. lele. Ah,
Aja ngateno trubus. Sing dimaksud trubus dibuntel kain. Kapan? Saiki kok kapan? Apa sih iki? Matine saiki. Kain kapan iku lho sing kanggo buntel wong mati iku lho, Mat. Kain kapan iki kain putih kok lho. Oh, kain putih. Ane mari dibuntel kain putih dene kon gak setuju kurang apik. Heeh. Tukokno lepis. Ya malam ya. Wah iya kandel ya. Mbah. Apik iku kandel, Bos. Temen lepis Ya. iki. Ya bener kendut lho kain Kain putih. kapan iku kain putih. Lah nek wis dibuntel kain putih langsung ditaleni. Lah ya ngono sih. Ditaleni apa? Kawat. Nek gak ono kawat bendrat, ya. Wadah iya rapet bene ya. Ya nambahmu dicor ya. Oh gerek. Mas, selamat kebacut kon niku lho. Kuat ya dicor ya. Trubus iki jengkel mikir kon, maksudnya gak ditaleni kawat. Ya ditaleni sisa kain kapan iku mang, mari ngono terus dilebokno. Lah ya ngono sih. Dilebokno apa? Kulkas. Enak mbakmu cek mateng. Adem lah niku. Aduh cok. Lho aku rasakno iki. Aja percaya ketut lapor lebokno kulkas dilebokno pendosa. Nek mari dilebokno pendosa langsung dibudalno ngono lho. Budal nang ndi? Gaden. Enak mbakmu gadenno ya. Enak. Payu piro kira-kira? Sak payu-payune aja ditebus. Enak mbakmu kene ragi cek dadi tape. Mat kebacut kon niku sing dimaksud trubus nek mari dilebokno pendosa, iki dibudalno nang kuburan. Lah ya ngono. Cuma nek kono kudu wis disiapno. Disiapno. Iya. Sing nyiapno sapa? Hansip. Enak mbakmu digiring Hansip. Masih gak anjir masih kono kenek. Aku kena. Kenek. Pasukan siap. Alah. Ya enak siap ngono mbakmu cek liwat. Kaya pampir. Cari kok nyiapno. Rek kira mbok tak pisui pisan. Sing bener ngono lho, Put. Disiapno kedukan kuburan jeglongan lho. Oh, digaweno keduan. Iya. Pirang meter? Alah 30 meter wis metu sumbere pisan. Nanti gawe sumur ya. Terus kan tambah belaras ya bos kon niku lho. Wis metu sumbere. Salah. Gak. Ora kok 30 meter aja ngeteno trubus, arek kocluk mbok gatekno. Maksude kedukan niku sak dedek sak pengawe. Ngawe sapa iku? Ngawe gendakmu. Ya gendakmu pendemen pisan. Sakno, Bos. Mbok. Kendut cok ngono. Sak dadi sak pengawe sakmene iki lho, Mas. Dukure sak ngono. Iya, nek ngono mari sakmene iki mbahmu cemplono jlup tekek ngono. Mari ngono diuruki. Duruki apa iku? Damen. Enak nasi meten crek bul mateng mbahmu dadi kaspe. Iya, nang celokno wong patrol lah. Sing bener iku. Trubus iki jengkel mbek kon, Met. Ora kok diuruku damene enggak kono iku lho manut. Jare dibenem. Dipendem, diuruki lemah. Lah ya ngono. Mari ngono terus dhuwure diwur-wuri. Dhuwur apa iku? Serundeng. Enak. Iya, aku tahu mangan sono serundenge ku enak. Enak, Bos. Kok enak-enak aja tak kesut. Diwuru-wuri dururi kembang ngono. Lah ya ngono. Kembang apa, Bos? Kembang api. Enak dor peketek. Waduh meriah bene ya, Mbah ya. Apane, Mbah? Masalah kono nak gregeten yakin tak bisui temen. Diwur-wuri kembang ya kembange biasa sing digenyekar nang kuburan iku lho, Met. Kembang biasa. Iya, kembang biasa. Heeh. Cak durunge diwuru-wuri kembang iku kudu ncepono dhisik. Sing cepi apa iku? Ya gendera. Enak kaya 17 rewer. Oh iya. Cek merdeka ya. Aduh. Merdeka. Minggat tamat. Sumpah tak bisui kon. Bisui nang. Genderane ditendang angin iku Wedemu merdeka, iki Mbah. sak logrok goblok mu ping 17. Dincepi maesan, Rak. Oh, masan. Nek mari dincepi maesan kabeh wis ngelompok dilompokno. Pakmu den diceluk kok longgo kono. Mari ngono pakmu den cek maca. Maca apa iku? Majalah. Ruwet kena bos. Iya, Mbah iku biyen senengane maca bosane, Bos. Oh, padha gendenge tibake. Senengane maca, Mbah iku. Sing dimaksud trubus iku gak maca majalah, saking trubus iku juwengker mikir awakmu iku. Maca-maca surat Yasin apa maca tahlil, maca Ya, tahlil. sing Yasin wis pindah kok.
Yasin sapa? Ya Yasin tanggoku ku pindah wisan. Maca surat Yasin gak Yasin tanggamu. Lakar ngono maca resa lho. Resa lho kon maca 1000 mimpi. Enak ya. Iku lak sopir, sopir Nek iku. gak cocok cek minggat yo lah. Lah maca prek. Maca surat Yasin, tahlil Yasin sing Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, Yasin wal Qur'anul Karim dan terus sak marine, marine ditahlilno nek wis kabeh mari tahlil, langsung kabeh mulih. Mulih Mbah. Ya ijen kok kono. Kan rewange. Kok gak ono. Rewang ono Pak Bos. Ya Rewang ono po. Rewang ono, Bu. Lah timbangane aku ngrewangi nek gak ana ewangi kon wedi ilang. Titipno penitipan sepeda apa? Apa sing wong mati kok ditepno penitipan sepeda kon niku lho. Gak ilang ya titipno. Wah, met kebacut kon niku lho. Waduh nek ilang rek tanggung jawabe lho Mbah. Nurut aku tak bantu titik-titik. Ya apa ya apa. Ngene kon cek gak bingung-bingung. Nah, Duwe 1000 itu kono ragi. Nah terus iku ragi. Engko uwur-uwurno mbahmu ya. Heeh. Buntelen ambek godhong. 3 dina bukane dadi tape. Enak wis. Ayo dipangan wong telu ya. Enggak engko badheke omben ya. bacot met kon niku. Mamul tane ana wong mati iku melok tajiah, melok ngumpul. Sing dipercaya lho sing endi iki lho kok Greget kok tak bisu temen. Carane iku laporan nang Pak RT, nang Pak RW, pamong desa. Waduh aku Lapor sumpek. nang ngene Pak Mudin. Sumpek aku jak ndelek gendaan ora aja gak sumpek aku. Gendeng aku niku. Kepaten bae kon golek gendam. Sumpah kan golek gendang gak. Ya apa sih rek? Lah, iki aku wis gak patek sumpek iki wisan. Minggir. Kamu Gus. Bos, rambutnya kok abang ku diapakno iku? Gak apa-apa, kena racun. Aku ngene-ngene iki tawar ae, Mas. Kon niku kenal ta enggak? Nek gak kenal aja biayaan lho. Tenang. Serwitan. Alah, serwitan gak semuni serwitan. Isini-sini ae, tak wuruki nek gak semuni. Nyelang tangane mbahmu sing matek iku enak jane. Tangane Mbah, tanganku dhewe kenek driji papat iki nek gak iso driji loro, driji papat iki dilebokno nang jero cangkem, ilate ditekuk titik. Nek wis ditekuk, dipepetno langsung disebul. Mat kon maneh tambah gede kuculukmu ping 16. Ora usah disruwiti arek wedok iku, sing penting sopan santun. Nuwun sewu 1999. Lah tanggalan. Minggir. Cek sopan ngono lho. Sopan ngapik. Siap. Awas copet. Arek wedok iku penampilan. Lah apa? Burai kemuni sampai kerek. Seritinge cuwek. Nuwun sewu, Mbak. Monggo, Mas, monggo. Pada tindak pundi, Mbak? Kula jenenge mlampah-mlampah lho, Mas. Niki wae ijenan mawon. Kula teraken purun ah. Nggih purun, pokoke padha ijene ngoten kula nggih purun, Mas. Nggih, mboten apa nggih. Numpak sepeda motor mawon nggih. Mboten enak mlaku mawon lho, Mas, jane awet. Nang teko nggone niku rada suwe titik, mlaku karo gandengan tangan lah enak, Mas. Karo omong-omongan mboten krasa. Nang kene kapan numpak sepeda motor cepet teko nggone. Nek mlaku lah suwe ah. Suwe niku. Tak kira areke sing ngomong. Dibanding Masih sapa? ngono kon gak iso nampir. Komplek. Suarane arek wedok ambek wong lanang iki lho. Teko aku. Lah apa? Mbak, Sing sopane met. timbangane kali kanca kula mawon nggih. Monggo. Suarane. Bos, Eh, suarane agor-agor. berarti arek iki mari digawe melekan. Melekan. Ngarepe cilik mburine gede. Monggo tepangan kali kula sampean lak purun nggih, Mbak nggih. Nggih. Rada gelem, cuma suarane gede. Ndek emot tak takokane mot. Napa ta sik bujangan ta, Mbak? Nggih.
Lah bujangan iku jek perawan iku wis nggih. Lah ndahne nek rondok tambah nggih. Tapi arek iki blater. Takon. Menawi ngaten monggo mlampah-mlampah kali kula Mbak nggih. Boten. Napa ose kok mboten purun? Isi. Isin kali sinten? Kanca-kanca. Monggo kula niku mboten napa-napa kok pel kok. Napane? Mboten napa-napa. Saestu. Sampeyan purun mlaku-mlaku kali kula. Purun. Mungkin kula ganti sepeda motor nggih. Nggih. Kasane sing cucuke terobos sing ngecebret iki. Lah iya suarane kok ngebas. Lah iya. Anjlok. Lah aku mah ya karo ngono. Kayak turis awake kuning. Oh, kuninge panu. Wis kuninge panu sing ngelokno panun ngarepen. Arek ayune ngene jere panun. Iki dudu panu, Bos. Kadas ngene kok. Lancang ngomong kadas-kadas. Iki yang ngono, ngarepe ngomongnya enak. Mburi-mburi. Terus kamu panu ta? Kukuran anak panune. Rumah kamu kan iku gantengan ngono ta? Panu sing kebagusan. sing iki panu sing iku kadas. Arek gak ono panune, gak ono Lah kadas. iya, wong gak ono kadas. Lah iki gak kadas iki lagi. Iya ono. Iki. Deloken. Iki gak kadas, Mas. Dudu ta? Disabar-sabari tambah kurang ajar, tambah ngocor tangane kalau yo dituklek-uklek ta. Rasanya dingin-dingin empuk. Dingin empuk rumah sama aku tambah kesenangan ngono ta. Ndrotok. Lah yo ndrodok yo. Kadas. Iki arek wedok. Iku jenenge kurang ajar. Ngomong kok ngono. Kalau apa? Keserten awakmu. Mari mangan apa? Mangan ulo. Wis mangan ulo. Sepurane Mbak ya kancaku mangan pancene niki ndlodok gak tau petuk arek wedok. Petuk arek wedok. Kandhan ana tutur ana. Ya ngono cek gak kurang ajar. Menen Menen padha lanange gak apa-apa. Iki arek wedok lha apa kok nyemok-nyemok ngene iku gak oleh. gak oleh rumah samu iku larangan iki larangan. Napa kon nginang ngene iku? Oh, cek baleni. Tuman temen lah apa arek wedok kok kene ngene iku. Rungokno kopengmu ku lho tuturi kancane ku lho. Iki ngono larangan. Lah iya. Oleh ping 16. Tambah nemen. Ngelingno kancane. Ngeleng tapi ya gak oleh jemok-jemok ngono ya wis biasa ngono. Dituturi kancane sing apik. Enggak. Tambah dol-dol ngene-ngene barang iku lha apa? Rumah samu aku iki lho apa? Sing sopan. Iya ya sing sopan yo. Kancane dhewe nek tau ngelingno, aja gampang. Kok gampang apa? Aja gampang godha arek wedok susu. Nek ngene gak ilok. Lah yo gak ilo. Nek dituku kreme gak ento. Gak ilok kon menemben aja ngono. Menimben aja ngono. Ya ngono kandhane ana to. Kurang ajar. Lah ya kurang ajar ya. Nek wong liya gak arek wedok. Nambah gawe ngono kok. Telu watok ya. Kepengin jajani wong aja. Terus nah. Gak tau. Natang. Gak gelem teko ngarepe teko mburi. Teko muri. Sepurane. Loh. Kamu iku aja pelecehan. Ngomong rumah samu iku lho. Masa aku wong wedok, kon wong lanang. Kon ate ngomong kurang ajar ngono atiku lho, ora atiku. Menemben iku ya nek kena dalan iku dikenal sing apik. Gak kurang ajar ngono. Ngene iki paling loro atiku. Kentut ndak. Bos, aku oleh ping 2. Ngono pungasane. Wis gak akeh. Kentut jare kentut kan kok ngono. Nek kentut karuan arek gak rudo kok kon iki sekolah. Aja niru-niru kentut. Kentut aja betul. Nah nek kan kayak ngono. Terus iki apa ya diplek terus sepurane. Lah dalam adaan kan iku lho Kon entukake ta. aku ku lho. Ambune sikutmu. Ngono kabeh. Wis terus terang ae. Aku anane nggodho ambek awakmu seneng. Wis ngono ya. Aku ya seneng. Wis Aku. Iya. Ki ya apa nek awakmu cilik-cilik kaya ngene iki nek nggonku ngono ombyokan, anggapmu jagung. Cakung.
Lani ombyokan prasamu. Apa niku, he? Kok niku atas Wong ngono pirang-pirang ebor kaya awakmu ngono kok dinggo apa aku, he? pirang-pirang ebor iku persamaku iwak urang persamu. Aku ngono ya gelem dirabi wong tapi wong gede dukur, he? Apa meneh nek dadi kematen, sing ngiring-ngiring wong sak Indonesia kuduan. Lani. Apa meneh wong tuaku, he? Kok kaya ngene-ngene iku tinggi apa? Apa cilik-cilik ngene iki, he? Ngonku ngono. Enak sing cilik. Kanggo, ki apa cilik? He? Apa meneh wong tuaku ndelok cilik-cilik, oh lah gak doyan, gak ketukon ndelok. Awakmu ngene iki. Ki apa aku, he? Ki apa aku ndelok kamu tambah. Ndelok apa? Ki apa? Aku sampe gak iso ngomong blas aku. Lokno bos. Gak ketoko gak apa-apa. Hah, minggat to. Ambek anakku yang ndelok awakmu iku lho. Tulak aku, he? Gak izin rupane ayu digendak gak gelem. Dikasih apa? Walik. Kon sing gak izin. Atase rupamu ayu. Tasih rupamu ayu. Allah, kaya Aku seneng bae. Lah iya seneng, wong aku gak seneng. Gak izin. Lah apa izin? Ki apa wong atase wong kon kecil. Ngene iki sing garai lakon. Terus. Sikutmu iki lho. sak meter kok teko. Ayo kok iso bolak-balik ngene. Melu ngrasakno ngono ta sikutmu Aku iku. gak seneng ndelok awakmu ngene iki, he. Golek sing gedhe dhuwur, nek wong cilik-cilik mo. Ya wis ora ngono kok katel aku bolak-balik kono ujo aku, he. Wedok jek perawan Bapak. senengane sing gedhe dhuwur. Gede dhuwur apa meneh wong tuaku ndelok awakmu ngene iki gak adeg. Dhuwur. Wes aku wis tak mole aku. Aku tak mole. Aku gak keduka. Alah, atase roke bedah iku. Iku, iki roke bedah pinggir bokonge. Lah, dandomane bedah. Angene ngono angene cereting. Iku ancene modele ngono. Minggat to. Ae kondo bapakmu, nek perlu bapakmu tak rabine pisan. Padha lanang gak kena. Wah, minggat to. Aku budal aku Masih padha lanang. ndelok awakmu. He, yo supaya aku tambah pusing aku ndelok awakmu. Ah pusing gajakan tagak lu gak ngelu. Potonganmu kaya potong aku. Kon niku gak dikarepe arek wedok. Dadi karep gak masalah. Tapi Atase kencetmu kaya praene terubes ae kok. Jane aku mang mok kanggo hiburan tok karo gak ngene. Aku wis kadung dilokno arek. kon iki seneng temen ta? Arek wedok nis kadang kaya ngono iku gak kena ge rumah tangga. Masih dadi bojo, gak wuru ngowani mek wong lanang. Masih gak didadekno sak teruse tak gawe eksperimen. Yo gendung ngono iku. Lane. Percobaan. Lah njaluk Dilane ngelokno aku arek cilik barang. sampe Njaluk gede ini karo wong cilik. Njaluk dirabi wong gede dukur, Diringno wong sak Indonesia. sak Indonesia. Akal ambek okol Heeh, menang akal. menang Lu akal. karepmu ya apa? Ayo melok aku tak akal pokok iso ngerabi arek iku. Kok penasaran ta kono? Iya. Ya wis Lah, tenan gak apa. Hah? Gak apa-apa. Ya, ya, Atas ya. arek ngono Ya, ae. ya, ya, Ayo. Akal ayo. Ono kene ya padha ae. Melok ono ya ngono, melok kene ya gak tau dadi lakon. Anak ya gak tau genah. Wis ora aku bapak iki teko Papua kok anakku teko Londo iki. Ngene iki wis budal. Sopo iku? Wayahe ana montor teko berarti anakku mulai. Oh iya taksi langganane iku. Pak, Ana apa? mamula aku menang pasar, bolak-balik menang pasar aku kok. Aku lah yang ngomong apa sih? Aku balik blonjo, Pak. Bendino kok tuku melek kayak gitu apa? Lah bapak sing ngurui apa katene? Masa sedino entek Ya gak apa-apa sih, Pak. Kata kan urut. Lah apa kok sampai ketok awakmu keringetan kaya ngono iki lho? Iya, Pak. Mulih gak njujuk. Bale omah njujuk jeding-jedinge mari tak dandani. Durung tak kei plesteran, tak kei seng. Kon pipis krungu teko kene tang. Lah apa? Ya gak krungu. Kok iso ku lho? Heh? Ngono tak bengok ayo aja banter-banter. Latihan sama niku mbek anake ya. Aja banter-banter tambah diempet-empet tang. Dadi omong mbek anake ku lho. Pak, Apa? Teko
Teko ndi awakmu? Aku mati kok pasar. Lah apa kok sampe kaya ngono? Heh? Kok sampe murat-marit kaya ngono? Pak, aku lek mau oleh wong lanang, Pak. Oleh wong lanang. Situ edang kok kado arep aku yo. Padha lanang yo gak kena. Gak karepku cek jagongan ambek aku nok kene ngono lho. Apa? Kon kok aneh-aneh. Aneh temenan aku. Anane iki sing ngopo sih, Pak? Awakmu yo ayu. Terus apa? Jodohmu kok ado. Lah sampean, Pak, aku nek gak sing gede dhuwur ya aku ki mau apa meneh bapak ndelok wong cilik-cilik ora gak keduga sih. Iya, aku mantul. Ayo. Bapake gede, anake gede. Lah iya kok ndelok sing cilik ki nyopo? Gak pantes, Nduk. Gak pantes. Kurang lebar pikirane iku. Anu wis kono, ndang mangan-mangan kono. Wis masak ta, Pak? Iya, permintaanmu tetep tak ugemi. Ya wis aku tak anu, Pak. Kepengin bojo sing gede dukur. Iya. Nek kawin dereng wong sak Indonesia iku lah nek teko rene kabeh. Lah kadane Pak, ya apa nek sitok loro ngono ae sing meriah, Pak. Oh iya, sing meriah. Pak, aku tak mau ngemburi ya. Mas Sing apa, Pak? iku mau sing anu. Jangan asem para Jangan itu. asem mboten dengan aku, Pak ya. Ini tak asem. Sing ngatati jaga ragamu ya. Surat-surat. Iki jalukane. Iya. Cocok arek iku oleh jaluk. Iya. Monggo Dik. Iki jalukane pancene. Ya samene iki. Pancene arek macem-macem kok. Sing dijaluk iku lho aneh-aneh. Lo ngelamar lho kamu. Ngelamar. Kula nek mari ngombe jamu ngene. Ngomong kok ngelamar yogamu iki lho, anakmu Yoga Ndika. Pancene permintaane ngono pancene. Iya. Lah nggih lampun kula turuti permintaannya. Njaluk bojo sing gedhe dhuwur. Lho nggih aku lampun gede duku. Oh iya. Mainten, Pak. Oh, mangkane kok metongol ya. Iki ta. Kula nek Sawangane kaya nemen ngono oleh nafsu ya. nggih nek eling yoga sampean nafsu kula tambah nemu. Cocok iki permintaane pancene. Kok iso gedhe ngene iki apa? Oh, ya napa olahraga. Olahraga ya. Olahraga. Iya. Temen cocok are. Pancene anakku ngomong duwe bojo sing gedhe dhuwur. Lho lah nggih cocok. Lah, gedene cocok. Nggih. Tapi sing ngiringno sing gak cocok. Lho napa men cocok? Pengiringe kudu wong sak Indonesia. Lampun ngoten. Lah ndi? Lah niki. Lah. Lah kok iso iki? Lho. Kendaraan Indonesia napa sih? Merah putih. Lah niki makili wong sak Indonesia niki. Cocok. Wis kok gak ngerti. Wah. Wah seneng aku. Aja ngono lho. Aku calon maratuamu lho. Nggih, kepunten mawon. Tak tampa ning ngene iki cocok mbek karep aku. Ate mboten kuwate kula ngrasa. Isih tak yo empeten sik ta lah. Empeten sik ya. Sik. Nek ngene iki seneng. Cocok iki. Sik. Aja nemen-nemen. Aja nemen. Jawamu keturutan. Nek iki Iki yo Indonesia. gede temen iki, Nduk. Oh, mbon repot-repot, Pak. Lho, Mbon repot-repot. iki lho wonge gede dhuwur. Lah sing ngetokno wong sak Indonesia. Ah, niki Indonesia. Merah putih lah wakili rakyat Indonesia. Negara Kesatuan Republik Indonesia ya diwakili dengan merah putih iki ngono lho. Apa? Kula gatel. Arek gatel. Aja kesusu. Jangan, Pak. Iki lah jaluanmu sih. Ya gak ngono, Pak. Lik, ambek selote siapa rek? Iya, durung. Iki lah jaluanmu sih. Iya, Pak. Masih jaluk aku, Pak. Lah pengiringan ndi wong sak Indonesia Lah aku. merah putih iki Negara Kesatuan Republik Indonesia NKRI. Ya gak ngono, Pak. Iki lah bendera, Pak. Lah Bendera apa kok gak masalah jane kereta. Pak. Gak ngono nih, Pak. Omong kamu kaya mbok duan, Dik. Mbok duan iki kalau sing gak oleh apa-apa blas nang mburi, gak oleh blas teko jero. Ya mbok duan sepi ngono. Pak ya.
Kono wis. Siapa ngene? Monggo disambi lho. Oh nggih nggih. Dianggep omahe dhewe mawon. Kan mbok bisa repot-repot. Alah ya wis ngene iki dandang sumya. Heeh. Disambi. Aduh. Aku kan aja melok mangan. Ngerti ya? Disambi. Oh nggih nggih. Kakean oleh mangan mesti kakean. Keloloten. Pak ditoyone, Pak. Nah ditoyone. Ngelak ta. Ah iku mang ono sak dus gak uman kok. Laman golek-golek nomor Pak. Ayo wis gak ono wis. Wah disambi. Nggih nggih. Cocok panjenengan iki permintaane anakku. Mangkane keloloten. Lah wong ono rambute kon lek kae. Rambute arek-arek. Rambutnya mahal. Rambute mah ta iki. Iya. Nggih, kita pangan. Iya. Panganan. Ojo mumet. Ojo mumet. Ojo mumet. Ngerti? Kandana no. Ojo melok-melok mangan, aku mangan. Aku